iso diolah. Iya. Dadi panganan. Iya betul. Nek pitik entah awakmu doyan. Yo ora doyan gendeng apa? Alah telek nek digoreng. Doyan enak rek. Ya padha wae kaya ngono. Kowe ket mau ngeyel ya doyan kok. Pemangsane apa? Pemangsane apa? Kajar ngelokke. Baleni. Alon-alon yo, alon-alon. Arep ngelokke sejake kok. Alon-alon. Telek tok. Pitik. Telek ku mak saka pitik. Saka pitik. Pitik iso diolah dadi bahan kuliner. Iya. Heeh. Iwak pitik Ora doyan. awakmu doyan Ora doyan. alah telek nek digoreng. Walah telek nek digoreng. Iyalah, dadi sing digoreng ki telek. Jenengan yo doyan, Pak. Ya ora piyayi kene paran darane ya ora ngono. Pertanyaane siji, Pak. Kok yo kober-kobre goreng telek lho. Lah ngetekno aku ki ya tresno karo panjenengan ki kakak tingkatku apa karamenane panjenengan tak suguhne. Ya nek kersa telek goreng apa to susahe? Telek nek digoreng. Telek nek digoreng. Telek nek Mangsa. Aku rene ki mau wis garep-arep karo Pak Kadus kok yo dilokne kaya tabung gas. Mangsane kok ora ngajeni marang wong wedok. Singgen ayu-ayu dalan keluar kabeh Pak. Aku. Lah kentekan napas. Wis. Didamu. Kentekan napas bocah e. Kamu bar mangan apa? Kok iso coba. Masak. Kowe mambu. Yo telek goreng iki mang. Kok mulek ae kaya Oh ya aja suwi-awiyan. ora kaya ngono ta wong ayu. Paling ora panjenengan iki yo kakangku sing tak tresnani. Ngene lho, Nok. Iya piye nek? Anak kok nek to kowe iki. Karo nek Masa aku nek. nek lho yo nek aku nyeluk awakmu apa? Wong lanang karo adine wedok kan saking tresnane celuk Nok. Ono. Nok ki celukan Kaya kan. telek nelenok. Nok. Yayi. Oh iya nyai Sing jenenge wong wedok iku kudu dilus. Dilus. Kudu di Roma. Aku ngarep mau kondo yen siranem koyok tabung gas mung kanggo rasaku nyilike atimu. Ning nyatane ora cilik atimu. Nyoto yen kowe wanita kang utama kebal sakabeng rasa, Yayi. Iya Gedhe rasa tresnaku kanggo sliramu. apa sing dadi buktine yen awakmu tresno marang aku mono tresno karo panjenengan sing dadi buktine karo aku apa? Wis to. Wis. Hop, alon-alon. Kok kentekan napas terus reng-reng. Lah nek ra kentekan napas piye to Mas wong tadahe ya gur semene lho. Ora tabung gasne. Tabung gas 3 kilo ki rawet kok iya. Iya ora amet. Lah nek sing rodok 12 kilo kae ya Sing gedhi betah kae. suwe ya. Lah ngene iki digo ngobos pisan entek kok Mas. Wis Kowe to. mangsamu ya ora padha aku. Lho. Kowe sakmene iki lek ya padha 3 kilo. Astagfirullahaladzim. Wis disekseni piyai kene. Ket taun ndeknya aku rene gede dhuwur ya Pak yo. Gede dhuwur lah kok dari saiki mengkeret ngene. Genah ning Bandungan anyep nih kok gak yo mengkeret to. Lah iki gareng kok pentil. Bareng kok pentil. Yo gareng ning enek pentile Mas. Aku wis tak antu-antu kapan to iso panggih Kakang Masku sing wis misuwur kondang kaloko. Wah, kondang laris. Sopo to Mas Endi sing ora peksa piyaine Mas Garangan Purwodadi? Kowe kok Mas Garang? Wis terkenal. Mas Gareng kok Mas Garangan. Gareng. Mas Garangan. Gareng ora garangan kok Oh, ya. Garangan nyaplok ndasmu ngono. ya jaremu kene marayaku karawitan gending Surakarta ya Surakartan. Heeh. Lek seragenan. Baginan. Yogja ya ngayogjan. Nek gareng Pak Bu. Dadi ora Ya wis ora apa-apa garangan lah. Luwung apa to. sing doyan pitik mentah mau. Saiki wis doyan ya. Wis doyan lah. Mbak Ning ora Eka jadi. menika sowan Mbak Eka wonten ing Inggih. dusun Mendongan. Pindungan. Kados adat saben Mbak Eka. Nggih Mas Endi. Nggih setahun sepindah mriki ngadani ingkang nami Merti Dusun. Merti Nggih. dusun. Alhamdulillah. Paring dedonga, paring Nggih, dedonga. saged derek sowan wonten ing Mendongan. Mugi-mugi keluarga ageng mriki tansah pinaringan sehat, tuwin keselamatan. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah, tuwin barokah. Amin. Tansah diwehi ati sing ayem tentrem, tansah mesem. Menika sampun